Denko jaluk tapak ke toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok do karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya kowe nek disang suka kadan ya ayu tenan. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal le. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane langsung. tok kurokke sithik to. Lah ngurake piye? Ayo piye? Wis gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut sut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, kok tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking elek, cangkemmu sing elek. Lah aku ming melu dalange yo. Ra iso dalan. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Den kowe nek ra iso nggawa kendang sing apik mbok rasah dijak. Lah iya. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek dong nabuhi ku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau di getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak Piye tulung. maksudnya piye ya? Ayo main joget. Kok meng ngono terus? Adeke isane meng ngono kok. Sekarane meng gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca Kanca-kanca nyuwun nyuwun dipun tabuhi dipun tabuhi ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kan apa toh? Kae nanange muni ya. Kaya weru-weru. Nan ngapa kowe pengen karo aku piye nang? Wegah? Oh, kuwi. Madal nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking elek, cangkemmu sing elek. Lah aku ming melu dalange yo. Ra iso dalan. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng heeh sae ora sida apik. Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ngono dijaluk ora dikekke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo, anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Ayo, terus ke. Aku galo nek gentak dondong. Ya, wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catatan sak. Getak tuntung. Kono leren
muni. Ora wis kapok anget. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Ora sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuara. Iya, mangga, yo. Catatan sakjroning ati. Datang saya merati. Aku kowe tadi pergeleran ning gubuk asmara. Dento njaluk topake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok do karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya wiwi nek disang saka kadan ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek Piye, Pak? nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane Wiyaga kok. Omongane Wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya tetemuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis ki bali nang gone kok wegah. Awas lho sis. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaiko. Wong do muni ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal le. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane tok kuroke sithik to. lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh ana ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, kok tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gede meneh iki. Pancene. Apane? Iya. Ayo nak diteruske dhisik critane ndak mandeg dalan. Ayo tak derekke, Mak. Tan samar mamaring sukma sinukmaya winayu ing sepi sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati